kanca-kanca sing bareng ngombe tuwak. Lagune apa? Aku krungu jare iso nganggit malam terakhir. Malam terakhir perjumpaane Mas Laksi karo Dik Rini. Ngono. Terakhir iki. Margo sesuk Rini wis ora melu arep mlebu sekolah. Wah, ngono. Kaya ngapa Dik Rini malam terakhir? Diduetke karo sapa? Pucukane karo Laksi. Ben pamitan ya. Ngadeg kok, Dik. Iki ciri kasih sleng. Yo, sing lanang Laksi sik ngarepan, sing mburi engko Hartono. Ngono, do udura ngono cah loro. Arep pamit apa? Malam ini malam esok kita akan berpisah.
Sing diarani sleng ya nek ngene iki. Mana tupat lagu kok macem-macem. Boyong pancen perkembangan wayang saiki ya ngene iki kok. Mak ya mung tak jalo aja ninggalake paugerane wayang. Lire kepiye, Nduk? Kala mangsa ana kanca dalang sing adek nganti idak-idak wayang ateges kae wis ora kena kanggo kiblat. Ora beda nadyan tong iseni campur sari aja mung musik tok sing muni gamelane ya kudu digawe soh muni. Lali ngabot ki arep ngaran semen kuwi Nduk, mula ya ajar-ajar karo sinau. Dituntut dalang saiki harus mempersiapkan diri sebagai sumber daya manusia yang berkualitas sebagai dalang yang bisa mumpuni dalam melihat era globalisasi, era reformasi saat ini. Oh iya Nduk. Ora mung ngritik tok ning goleki solusi. Ora mau mengecam tapi kita harus mencari jalan. Nah, kuwi sing digoleki nggih ayo yang rampung yang kewajiban Nduk karo nonton baris ya nggih. Enjing bidal gumuruh saking Astina Negri. Kong ingkang pala Kusma Prabu Samnanira Lera Surya Wedalira saka ing jala Nidyarsa madhangi jagat nalika samana sampun hanggelar baris sang mati sengguni kalamun ta Candra bidaling wadya Ngastinapura panyayah siyaga candraning.
mongko kanthi ning tumuwuh salami mongas wasiling eling lukitaning alam luli dina yen anakku Kurawa ingkang wis padha budal nderake Sang Narpati ngawangga ya Siang Mantarati puji dikiriku ora kendhat bakal tak sugokake marang kabeh para anak-anakku Kurawa lebda ing kalya lakumu ya Ngger Kurawa Sigra bala kang tumingal acampo samya ngatali Lerekatet ilateng kota Kong mengoncang niti Kong sawetara nggonku maksa marang katentremaning negara Silakandha Binangun. Lho. Kok ana barisan wadyabala? Umbul-umbul bandira rontak Nora Pangling, wadya Ngastinapura. Mandheg, mandheg Kurawa. Jaja muntap riki netap ngembat watang rabasa ing mungsuh sangkep jaja kantaran bau sayekti dingolina prapteng lampus Andi ngono krida mami Nyoto satriya prawira tan wurunga dadi bangke sumbarmu hangaya wara ora watak aku Undura ora ketoken kridamu ya ya awas pekeng lengo oi awas wah oi oi aya
Waduh. Mati aku yo. Amuk Suramrata ji menurut kamu berbeken aku Anoman ono paran ayo Dirtonoto ayo nono Raja Lamak maju jeneng bipo saya pengasor tinggal tangan coba
Iya iya iya. Reksa Lakon tiban tanganku jebol dadamu wae parah. Rasa tata kurasi bahaya maju sak kendhing laden iki apa. Genti genti rebut Kelakon wae. Selangke ngeso dalem Gusti Allah mati selanganku parat wae. Bos. Las. Woi.
Narpati Karnawasan Yinan Wungging Rata Manik mengsah Raden Janaka Sang Karna pedhot janggane amuk Suramanata jisemetam grebeten aku Hanoman ayo Nata Ngawangga apa ora gelem nglarapake marang Nata Ngawangga ketemu kelawan Guru Handaya dadi bathang klakon maju sakti ladeni klakon bengkah dadamu iblis Bredumawur mangawra wur-wurahan dengarane ngajurit kumakuru kongso tetekaya butul-butulo Ambok Suramanata disemet rambut grebeten aku ayo Narapati Ngawangga rasan dadak sumbar maradiagean ngetokake jemparing tibak nota mengene dadaku kelakon sifat Kyai Kunto Dwasa brodol sesemu kelakon Narapati Ngawangga lali nyang Purwadusina gendhung kumalungkung kowe namakake Kyai Kunto Dewasa mangka iki pusaka pingitanmu durung titiwancine wis agahan ngetokake marang pusaka pingitan iya aku ngerti lamun iki dadi sumber kekuatanmu Nata Ngawangga ora bakal tak balekake tak singitake sawetara kaya dilolosi bayotmu kowe Ler satwata tumiling hangulati Aduh Paman Pati ados pundi Paman ngantos nali Purwa dateng Dursina bilih pusaka pingetan Kyai Kunto Dewasa dereng titiwancine kula wiyosaken Sang Narapati mboten dados punapa malah menika prayogi paduka sowan dhateng Ngamarta wigatosipun menapa Paman kepareng matur dhumateng Kang Rayi Pandhawa bilih ngastina iring kidul wentan wonten Alendra enggal
badhe lebur Ngastinapura. Mila nyuwun bebantuan saking Kang Rayi Pandhawa. Oh inggih paman. Ngiras pantes kula badhe nyuwun pitulungan dhateng adi kula Janaka. Ngerbataken dhateng Ki Kontradwasa saking tangan Anoman paman. Oh inggih, monggo sinuwun kula dherekaken Sang Nerpati. Wadya busananing ayuda gumrabarung swaranan nyotri Om Kura Prawadya bala war pan ngriing turangga Miranti samono budhal kumlabandira kekitir-kitir mangkono nenggih wau datan kinucap anggen Risya Bandawapati pinangka sambunging carita ingkang dumunung wonten madyaning Praja Ngamarta Risang Nata Prabu Puntadewa katingal pinara lenggah lenggahing Sang Nata Prabu Puntadewa kalamunta Cinandra kaya nyebar turi rawa wonten madyaning bumi Ngendra Prastayekti dan sembah niring hulun kapurba Risang Murbengrat
Nekanang sehing tasih mawe buka sawet tuhung miat endahing swasana sasadara nedheng dadari ndederhimbanging gunung kalamun Candra kebiar-kebiar hambabar cahya mulya yayah eseming kenyori maja putri pernahing hima hanaweng ing ujung hancala wek Prabawa hanges repi sirep kang himanda seta kadya tinata ing wuntat tatka maruta manda Mindri Mahawan Gegana gumolong-golong kapranan lampun kamandu marang hadenge Wugir Mahindra ingkang hambelake Blah Kidul Giri Guru Angger Kancang jeng Guru Ngatingal Kereng lenggahe kinirung pedhut lelamat dan hang limbutipun nang Karang Kidri dadiya lamat-lamat tuhu katingal hang lam-lami lamun to mulat mangilen dat ngalilo gisi ing samudra kumeclap umbak ing jala nidi jumbalek guru bebenturan hang kempur marang pesisir masir gumlari ayah babut ingkang ginelar ginuntran cah iyaning Yuwang Rawi pating karep lir Kartika rebut Praba tuhu mringkata gemlaring nagari Ngamarta ya negara Batana Kawarsa ya nagara Ngindra Prahasta sinten to ingkang katingal pinar lenggah Nalindra Ngamarta Sang Nata Prabu Kuntadewa ya Sang Nata Prabu Sadadewija kanggo ya Sang Prabu Jim Yudhistira nuju lenggah dinadhep kadangina nggih satring tunggul pawenang kasih Raden Werkudara ya Raden Bimasena Ganda Wastratmaja inggih lintang Bima Sakti tatan kali satring Madukara kasih Raden Herjuna satring kembaring manikan Raden Nangkula Raden Sahadewa samono nampi dataripun Ngraka Rendra Nduraka Sang Nata Prabu Kresna mangkono wijing sabda kandring kawiyos ing lisan
langkung putek tiase narpati amiyarsa aturi wadya kasaru wau praptane nyungkemi padaning nata nyungkemi padaning nata do yen kapidana pindha yen kapidana Panyayah kaju grugan wikir sari kelap blabaran samudra madu rawuhipun Paduka Koko Prabu ing Dwarawati ri Paduka Yudhistira ngaturaken sugeng pangabekti kunjuk wonten sahendak padanipun Paduka Koko Prabu Yai sami aji sampun kula tampi lulus araharja sowan kula sanget ing panampi kula paduka ngaturaken bekti kunjuk dhateng pun Kakang. Namung pangastawa kula kunjuk Yayi. Kula cadhong tangan kalih. Kula pundi mestaka dados jimat. Dipun prayogeta anggen paduka pinarak lenggah. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk wonten sandapadanipun Paduka Koko Prabu. Adhiku Janaka wis tak tampa pangestu tampanana. Sanget anggen kula pundi pangestu saking Paduka Koko Prabu. Mugi ndadosna ram daging dhateng ri Paduka kula pun Harjuna. Jroning Kresna kakangku. Aku ngaturake bagi sak rawuh muji ning Kresna kakangku ana pasewaken negara Ngamarta iki. Adimas Werkudara ya wis tak tampa pangestu tampanana. Yayi Werkudara. Ndak tampa tangan tak pundi ana bun-bunan.
Dadiya jimat paring pangestu sangka Jring Kresna kakangku. Koko Prabu ndamel bingah raos ing manah. Dene paduka sampun nuhuni dhateng panyunipun ingkang Rayi Yudhistira sakadang. Mila sangat anggen kula ngantu-antu rawuh jingandika wonten madyaning Pasewakan Agung Batana Kawarsa. Tanah sanes mung kajawi badhe nyuwun kali damar. Magepokan dhateng murcanipun ingkang putring pringgondhanipun Gatotkaca ingkang sampun sawetawis mental saking praja pringgondhani datan pamit dhateng para sepuh Ngamarta. Jring Kresna kakangku, mula dina iki kowe tak aturi rawuh mrene tumrip babarna Gatot dina iki minggat ora pamit. Yen to kira-kira Jring Kresna kakangku wis ngerti marang Gatot ana ngendi papan dunungi. Yen kira-kira Gatot iji urip ana ngendi papan palenggane nek wis mati ana ngendi candine. Wah, pirang-pirang dina iki Arimbi mung muring-muring karo aku. Aku angger teka bali saka ngadhep mbarep kakangku ditakoni kelawan Arimbi. Aku gelagepan ora bisa matur apa-apa. Ditinggal anak sakyane malah sering surup karo aku timbangane aku bali diseneni karo Arimbi mula sakyane wis 10 wengi iki aku ora mulih. Trima aku melu ana kene. Mulya nek timbang diwirang-wirangke trima ora mulih. Werkudara, apa? Anakmu lunga saka praja Pringgondani. Gatot minggat saya ini raning keterangan. Kabeh iki nyengkok bapakne kok Di. Nyengkok kepiye? Kala mangsa Siadi nek lunga ya ora tau pamit. Mula anakmu ya tirun. Mula kala mangsa ana panibasan, anak kuwi dadi kaca brenggalane wong tuwa. Nek aku rak lunga nganggo pamit, ya lagi iki. Ning kerepe kowe nek lunga ora tau pamit. Panjen tak akoni. Lah mula saka mangsa Siadi kudu mamas diri. Yayi, kula wonten timbang dawuh Koko Prabu. Saking pangraos kula, anak kula ing Pringgondhanipun Gatotkaca taksih malaya jati teman nirmala. Sabab menapa Yayi? Anak kula ing Pringgondhani jengkal saking praja mboten alunga nglangke namung gegantha dhateng gegayawaning jagat ingkang dados nugrahaning Bathara inggih Wahyu Pulunggana. Wahyu ning kaprawiran tuwin wahyu ning senopati praja Ngamarta. Kula kinten anak kula ing Pringgondhani mujudaken salah satunggaling nem-neman ingkang sampun siyaga anindaken dhateng ayaning nagari. Ngembat darmaning praja ngayomi dhateng sagung para kawula dasih. Ingkang maten Yayi, kula pitados tetep Gatotkaca tansih walaya jati teman nirmala. Yen to kira-kira Gatot iji urip ana ngendi papan dununge, kuwi pun Kakang kang durung bisa matur Yayi. Sabab isih kinekra marang panguwasaning pangeran. Ya mung saranane dina iki para Kadang Pandhawa tak jaluk ayo padha nglakoni marang tapa ngrami. Nglakoni tapa ngrami kepiye? Tapa ngrami kuwi ateges suka pitulungan marang wong kang lagi nandhang pepeteng. Mengkono Dimas karepe ninggal timbul anak ming Pringgondhani. Ya, aku mung istoke dawuh Jring Kresna kakangku. Lan samar pamuring sukma Seminuk maya winahya ing asepi Sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana Amit masang liman tabik sinabeda niladuni Yayi Kang Raka Basukarna ingkang sowan Yayi
Kakang Narpati minantu karaharjan rawuhipun lulus arharja seman kula niskala. Yayi Ngawangga padha becik. Koko Prabu lajeng sowan kula bekti kula ngatur Koko Prabu. Iya ya Yayi Ngawangga wis tak tampa. Kakang Mas winantu ing karaharjan rawuhipun. Adikku Janaka ya wis tak tampa Yayi. Karna kakangku padha bagya satekamu. Werkudara ya wis tak tampa. Wonten dawuh menapa Kakang Narpati handika rawuh wonten Pasewakan Agung Praja Ngamarta. Duh Yayi. Walih-walih punapa semanipun Rakanta Ngawangga wonten mriki? Kula badhe nyuwun sih welasipun para kadang kula Pandhawa sabab kula nampi jejibahan saking Hyang Prabu Duryudana kedah nundung dhateng pakartining Nalendra enggal. Dumunung wonten madyaning negari Selakanda Manubinanggun jejuluk Prabu Guru Handaya. Ketingalipun saya dangu badhe nglindhih dhateng pangwasanipun Nyai Prabu Kurupati. Pramila sowan kula ngribadhe nyuwun welasipun para kadang kula Pandhawa mitulungana dhateng Kang Raka Ngastina Yayi. Kagyatri sang kapirangu rinangga kinempet kempet rinanggol kinempet kempet Yayi Ngawangga kula wonten dawuh Koko Prabu Sri Bathara Kresna yen pancen ngono Yayi Kang Raka ingkang bakal saguh ndombani marang sira Nyai Narpati. Sami aji kula wonten dawuh Koko Prabu. Jumbuh kaliyan atur kula ngajeng kedah tapa krami. Mila Kang Raka kalilanana bidal dhateng sak cedhakipun negari Selakanda Manubinanggun ngrangket dhateng pun Guru Handaya. Nyumanggaken Koko Prabu Janaka kula wonten dawuh. Ayo dina iki bareng marang pun Kakang. Nundung pakartining Guru Handaya. Suwawi kula dherekaken Werkudara. Apa aja karih ayo nderek Kakang Yayi. Ayo tak dherekake.